Mung perkara rasa. Situ aja, situ aja. Rewang bolo. Akekah. Buat akekah. Muga-muga berkah barokah. Berkah barokah bolo. Dijabe Gusti Allah, mugi rezeki lancar. Tentrem ayam keluargane kabeh, baik sing ra sing digawe. Ngono lho bolo ya. Mudah-mudahan. Ojo ndelok melet-melet tok rene no. Lek diri. Bah. Nyongkok ora lek diri. Dicongkok ora kuwi. Ayo kok dicori banyu. Nah. Sik sing kula nombo. Lho. Aduh ya Allah. Oke. Yo. Karo ngomong-ngomong apa no, Mas? Oh ngomong apa ya ngomong apa kono. Pepetnya belum pisan lho. Aja resi to, Mbah. Mbok kamu tuh aku, Mbah. Oke kok bolo. Oke. Lho, Untuk hari santri. hari santri yo. Oh, alah. Jan kayak daging wedhus ya. Padahal untung. Ketat-ketat Bang, Mbah Di Ari. Itu lah aku kurang. Mau di brongos. Cukup ini di penak ya luang ya. Loh. Ya, kosong ya. Itu gambar mukum-mukum. Oke. Nah, super letaknya. Nah, super. Iya, apa ini? Super. Pas tekan roli. Ini super cel. Nah, tadi ini super. Semua belajar ya mungkin ya. Oh iya. Yang itu ya mungkin. Bisa kamu dicek lanjiman kan bulan-bulan. Iya po enak ah. Mate labing itu. Nah, paling pertama mangani brisilan se nang rono. Wah, Yo ngono kuwi akhir ya. Bang Jawa kono. Ora rono iki lho. Kebo dadi kebo arep blodot dhewe iki. iki wis iki. Iki klambi to. Walah, klambi. Sapa ndangane klambi? Dompet. Iki wis meneh. Lan jeda pojok niki mau. Oke, terus ya, gengkone. Timbut. Ada brodol banget. Ya re. Kena arsam. Ora sih. Sapa nih batak? Beyu. Adus. Adus. Jah. Bocor. Ya resikone wong anu ngene iki lho, Bolo. Ambune langsung breng. Gurih. Ngapa kok video barang lho? Lah kon tekan syuting lah Mbah. Nah, Beda-beda dirata iso. Yo, rusik apa kamerane men? Apa? boleh ini. Apa gak rusik kamerane? Pira? Oh. IPI? Iya. Bisa IPI. Api. Api apa lah? Apa rusik? Api apa lah? Api, Mas. Baterai HP khusus kayak konten nih ya. Iya, khusus. Kamu kok kene kono ngomong tajem. Sik buat iki. Coba delok nasi. Kok mau cerot meh?
Bajunya kon nyekel kurban. Beh. Watek. Super tadi. Orang ngomong agak super tadi. Iya iya. Tak. Dagingnya jangan super pokoknya. Super dagingnya. Weh. Jos. Jos. Betul lek 15 kilo iki. Iya. Loro maksudnya. Ini juga sama. Ini. Dagingnya super bolo. Wah. Ya Allah, alhamdulillah. Jos. Sekarang pakar jadi geli cepet. Proses pengapian bolo, kulitnya diresiki ya toh. Kulitnya diresiki. Ngono ya. Nunggu hidayah ya. Panggan panggan nunggu hidayah. Mula bolo prosesnya pengapiane kulit ya itu dikeropok. Ngono bolo direwang posisine rewang wis. Semoga-moga berkah barokah sekabehane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.